Gong. Tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Terus nek mati iki mbok pamit. Truk. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Aku iso maksep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki rak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetokke aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amblek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng gak iso mabur. Ah kenae Ndara karo kaca. Ya aku nek ra njaluk sik kocluk kae. Bagong ki nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamor. Petro njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Bala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petro. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Ming pamer kok dadak golek segara. Terus kula le mamerke Petro ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petro, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ha iya. Wis awak. Kene rasa. Kana ki ting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Heeh. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Terus? Wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ta? Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Lah tak wangsuli. Ayo, kowe iso ambles bumi to? Iso. Gleleng. Graji ndase wani ta? Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Pak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur isa. Graji ndase wani ta? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong ora sembrono, Gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku hapus-hapus kowe. Aku ora tegel e, gareng. Ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku kok ora weling apa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lah iki pitoke malah kewalik saiki. Nyo. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek mudhar aku ora tanggung jawab lho. Mudhar tak sanggane. Wis mangane tok tugatake wong mudhar lho. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone.
dereng aku kowe. Nganggure tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pirang ya, Tru? Yo. Kowe sak entuk itu obat ijo ya ora masalah. Yo. Brodol rambuté wae ora. Edian. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene weteng. Mati. Edan. Mentol e, Tru. Edan. Piye? Coba nyunyono wetenge Petro. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Yo, nek